Kalau poso ing dalam batin, nanti untuk poso ing dalam batin gini seperti yang di dawuhkan kali Gusti Allah, la'allakum takun. Berarti bagaimana takwa? Geniku poso ing dalam batin meninggalkan semua berdosa, semuanya hal yang dosa sekecil apapun, berarti hal-hal yang diharamkan, dan melakukan semua kewajiban. Nah, ini sudah cukup terbentuk menjadi poso yang sebenarnya. Berarti orang yang puasa tinggalkan makan dan ngombe dan jima itu bersetubuh, tapi kok masih melanggar syariat, maka tidak bisa dikatakan poso ing dalem roy grunjobone tok diarani poso, namun jiwanya belum poso. Wis niki makna yang secara global. Lalu apa hubungannya mutakin? Kan mestinya kalau semacam itu, kalau itu sebagai sarana, kan semuanya juga sarana untuk menjadi takwa. Sholat ya sarana untuk takwa, zakat ya sarana untuk poso, takwa. Tapi kenapa kok di sini yang menjadi spesialis sarana takwa la'allakum tattaqun adalah puasa, yang urusannya meninggalkan perut dan meninggalkan isinya apa itu, memberi makan, masukkan perut atau jima. Karena anggota seseorang menjaga perut, asline takwa niku nggih, krana takwa niku nglakoni perintah ngedoi cegah. Kita tidak mampu untuk ngelakoni perintah ngejauhi cegah kecuali bunteti niku menutup hal yang bisa mengakibatkan kita meninggalkan cegah, meninggalkan perintah dan melakukan perintah anu larangan. Loh, apa? Jadi nutup seperti yang terjadi sekarang ini, seperti corona. Corona itu tidak ada di jalan, enggak. Virus corona ini bukan di jalan, bukan menutup jalan. Berarti menutup corona kok menutup jalan, enggak. Tapi karena corona niku di bawah manusia yang bisa menular, akhirnya nutup jalan itu sebagai sarana nutup manusianya yang membawa corona. Ngoten lho. Ora nutup wong corona niku virus sing ditutup jalan itu piye kan ya? Loh, masalahnya virusnya itu dibawa oleh manusia dan manusianya itu liwati di dalan, mulane di dalan sing disumpet kan lho. Dalam hal ini juga seperti itu. Di dalam masalah poso, maupun dalam masalah takwa itu nglakoni perintah ngedoi cegah. Cuma tidak mungkin kita bisa melakukan perintah menjauhi cegah kecuali dengan buntoni itu memutus rantai. Dari Pak Jokowi memutus rantai corona berarti memutus rantai terjadinya kemaksiatan. Nah, untuk memutus rantai terjadinya kemaksiatan ini Imam Ghazali menjelaskan terjadinya kemaksiatan, jalani maksiat itu hanya ada 5. Ini yang harus dijaga. Yang diantaranya nanti fungsinya puasa. Apa 5 itu? Pertama, jaga meripat. Makanya di dalam puasa itu nanti tidak hanya cukup dengan meninggalkan makan dan ngombe, tapi harus menjaga mata. Sebab apa terjadinya maksiat ini dari mata? Kenapa? Karena maksiat itu suka, seneng. Anane wong maksiat itu pergo seneng sampai bayar berapa saja mau. Ya karena senang niku karena perlu. Pernah itu karena melihat siji, tidak hanya melihat toh.
Satu melihat, nah ini jadi dikatakan di mana tempatnya lintah dari sawah turun ke kali, di mana tempatnya cinta dari mata turun ke hati. Ji. Nomor loro telinga. Nah, gak melihat tapi mendengar. Itu yang warna seneng. Mulane wong buta barang ya kepin rabi barang ya. Ngono kok ya seneng. Panjenengan sedaya niki sing ora tau weruh Taiwan, ora tau weruh Hong Kong, ora tau weruh Malaysia kepengin rono mergo apa? Mireng, melihat kan tahu. Mendengar kan ya? Nah, mendengar. Lho niki makanya kudu jaga nomor loro jaga kuping saking nglakoni perkara sing ora enek manfaate. Nomor 3, nah termasuk sing parano maksiat maneh niku adalah tutuk. Cangkem. Masya Allah. Lah nih hanya gara-gara cangkem niku masya Allah wis wong iso ditempili iso dikapakno niki ya gara-gara cangkem. Niki ketoke cangkem niki pancene gene balunge barang cilik tapi sulit untuk mengendalikan. Lane panjenengan iso njaga maksiat iwet cangkem sak 40 dina mboten pun aksara ilmu hikmah. Lane wong biyen kepinane hikmah niku topo 40 dina. Nah saniki panjenengan topo aja ngrasani wong 40 dina iku ora kira-kira. Termasuk ojo pisan-pisan ngomong keelekane wong beles. Ya lek gak bisa ya minimal poso niku aja ngomong keelekane wong. Iki hati-hati. Wis sampeyan poso tok ben posone sah temenanan ngono. Lahir batin aja ngomong eleke wong. Sing ngomongno keapiane mawon. Saulang poso mawon nek gak kuat. Padahal niku kan nggih kewajiban to, kewajiban sak teruse. Ngomong keelekane dhewe ae. Lho kula semar piyambak man satara uyubahi satara la yubahu yaumil qiyamah. Sapa sing gelem nutupi panjenengan ngenjuki salahane wong epe wong niki panjenengan takkan ditutupi kesalahane besok ten akhirat. Mulane wonten jenenge Hatim Al-Asam. Yang Hatim niku wong sing loman-loman niku wong. Dijuluki Al-Asam niku budeg. Niki panggilan ketoke panggilan buruk tapi untuk Al-Hatim panggilan baik. Memang balatana basu bila alqab kita memberi laqab elek niku gak oleh, tapi lek laqab elek tapi bukan nama-namanya. Asam niku budeg, tapi kata budeg ini kadang api positif untuk panggilan Al-Asam. Beliau sakit wusul lan Gusti Allah sebab bisa dadi wali niku gara-gara budeg alias eta-eta budeg. Niku beliau pedagang. Jaga tuku. Enek wong ngarep tuku. Wong wedok arep tuku wa fi riwayatin ana wong arep tekok masalah dateng beliau. Wong wedok ayu perawan. Lah terus mari ngoten nangge cedheke Syekh Hatim niku kepentut brocol. Akhirnya isine mboten karu-karuan. Sampai abang ireng wisin. Ya saniki perawan ya ayu temerno kentut ing ngarepe wong gak sengaja. Ngentut. Lah terus mari ngoten tekok masalah dateng Syekh Hatim. Sebab tekok karo liwat napa? Anu ki mbak apa sing bater? Ane apa bater ora krungu. Tujuane niki ben awake ora disinan. Masya Allah. Akhirnya sepedanya pun langsung drastis berubah. Jadi jelas, nah emang gak krungu aku kentut dulu loh. Dan ini loh, saya ingat ini lah. Akhirnya malah nyebabkan hidayah sing Gusti Allah Taala. Mulane usahakan ojo sampai nutupi, ojo sampai
ngomong eleke wong senajan panjenengan roh lek tutupono. Termasuk aja sampai berbuat salah kepada siapapun. Usahakan kalau wis kadung biyen ya wis kembang jagung dijuglek Cina barang kadung dikapakno sing durung aja dianakno. Tobat nang pangeran, ada harapan walaupun kesalahan berapa saja masih bisa diterima tobatnya karo pangeran. Tapi yang sadurunge niki para ulama-ulama biyen niku dadi wali niku konsepe sing kathah ora krana pengibadahe mboten, tapi ngedoi larangan ini, ngedoi larangan. Ojo sampai nyakiti kepada siapapun walaupun pada binatang. Waduh, wangel nih. Nah, kados dene Syekh Abu Yazid Al-Bastami, Sultanul Auliya, niku waline Gusti Allah. Syekh Abu Yazid Al-Bastami niku nate lunga dateng tanah Hamdan. Daerah Hamdan niku lain provinsi kali daerah Bastom. Terus beliau niku tumbas khurtum. Khurtum niku pacar niku winter. Nah, daerah kita niku winter. Winter niku pewarna pakaian. Winter warna apa? Pewarna pakaian niku zaman tahun piro kae kula sing ngalami lek pakaian niki arep bodho niku arep riyaya mboten saged tumbas yen ditukokno winter diganti kelir. Wis anyar niku punan. Niku tasih semerep. Biasa wong tuwa niku tuku didang mboten pira dian nggahi pakaiane diganti kelir ngoten tok niku. Masyaallah. Beliau tumbas khurtum terus wonten sisane dibentuk mantuk ten tanah Bastom. Delalah ten tanah Bastom niku di khurtum niku ndek ana pacar niku, ana penter niku, ana semut loro. Lho karena ada semut loro niki terus beliau balekno dateng tanah Hamdan malih. Balik ini lain provinsi hanya balekno semut loro. Loh, kenapa kok dikembalikan? Dia berpikir semut niki lek gak tak balekno gelisah nang kene. Karena gak duwe bola, gak duwe dulur. Apa maneh nanti lek kantene rabi, lah ya digoleki pacare to. Apa maneh niku lek pas duwe anak arep ngusoni anake lah ya goleki to. Lho teng mriki lho. Niku tingkat waliullah hanya semut niki lho, aja diremehno sekecil niku jangan diremehkan. Niki konsepnya ninggal larangan itu niku. Mak poso niku prinsipnya ninggalno. Nah, jadi orang akeh ibadah niku nggih sae. Niki kan kelaziman nek wis ninggalno larangan otomatis ibadah kuat. Udah otomatis niku benar. Di cara gampang kan panjenengan kate nglakokno pesin ngoten nika, aja disuruh ngae abot. Ibadahne kaya nglakokno mesin ngoten nika disuruh ngae abot. Tapi rezekine mesine sing karo apis mlayu dhewe, banter dhewe ngoten lho. Panjenengan suruh ke tambah kesel kok rada anu titik aras-arasen wis lungguh kaya ngoten. Pemane wis rada putus asa wis lungguh ae. Gak iso mlayu. Mergo apa? Panjenengan ora gelem ngrijiki, reget-regete tapi gur disuruh mbok iso ibadah ngoten. Bengi dipaksa salat, dipaksa ibadah terus paksa tok, namun gak dirijiki, reget-regete niki. Ya suwe-suwe bosen. Wis pokoke tak paksa pandino khatam Quran sajus. Tapi gak ngrijiki ya sesuk terus males prai. Makanya sing paling pokok niku teng niku. Ngrijiki jeroane. Carane piye aja sampai ada kotoran yang bisa
masuk. Berarti aja ngelokno wong, aja nyakiti siapapun walaupun iku makhluk. Kita tahu enek begenggek. Begenggek niku ngerti men. Lunte. Niku iso mlebu swarga hanya gara-gara anjing sing kelaparan, nulungi anjing. Mugo asu. Ana asu kelaparan, aku gak kuat niku wis meh mati niku terus bareng ngono niku kasute dicepet golek nimba banyu terus diperes nang kono. Niku lho iso mlebu swarga. Banyak jalan menuju surga, ngoten lho. Nah niki nomor 3. Nomor 4 Jogowati. Ya ini panggil misalnya, kok apa kapan mikirno ae, enggak sembarang-barang dipikir karo ati, barang dipikir ae. Panjenengan nek corona iki mikir ae, wis tambah stres dhewe, malah tambah dadi sarangi penyakit. Nah, mulane yang rileks. Nah, rileks niku digawe ngaji, gawe maca Quran, niku rileks banget. Rileks rokokan, karo ngaji, karo rokokan, karo ngopi ini wis corona ora iso cedek-cedek. Oke. Ngopi karo ngaji, karo rokokan iki kan ngene kita karo musyawarah kata wah mboten saged corona mlebu. Wong ndutang barang ora iling kok. Kalau lintingan itu tak kuat deh katanya bau sih. Ini kan diutang nih orang kerasa mudah. Lagi yang relax nih. Mulanya dari ini rokok malah ada penyakit keliru itu. Penyakit itu yang paling pokok mergo pikiran. Sedangkan rokok itu untuk merilekkan pikiran. Oke. Nah, gak enak muring-muring rokokan gak enak. Nggih, udah nenten yang muring-muring rokokan gak enak. Kalau wis muring-muring rokokan santai punan. Mulane lek tekok wis tekok ana lek rokokan gak santai berarti. Lek sing durung rokokan sing muring-muring kae. Niku aja ditekoki kok malah marah-marah. Yang terakhir, yang nomor 5, sarang dari apa itu jalannya maksiat, gini kuat weteng. Nah niki sing dibahas di dalam pertemuan poso niki teng mriku. Ngoten lho. Lah untuk sing pertama gini ku meripat, kuping, nomor 2, nomor 3, mulut, nomor 4 hati niki dibahas nangge lain hari mawon. Dan niki mohon sing bahas urusane relasinya poso dengan takim. Gini ku poso kongkon jaga weteng. Dawai Imam Ghazali alaika ya talibal ibadah bi khifdil batni wa islahihi. Wahai orang yang ingin menjadi muttaqin, menjadi ahli ibadah, sing didhawuhna wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ketahuilah jogon perutmu, karena perut niku abot-abote anggota ing dalem oleh dandani bagi wong sing mujtahid, wong sing kepengin teko nang pangeran. Paling angel-angele dandan niku urusan dandani weteng. Niku baik dokter akhirat karo dokter anggota sing angel weteng. Arek gur sikil keceklo kan sing gampang niku Pak. Begitu weteng waduh pun. Mergo niku mesin, Lah sikil-sikilane kan gampang ya. Nah, sikil iki diganti karo kayu wis kena kok ya ana. Kayak mlaku ganti karo kayu sik kena. Lek sing iki sing rusak ayo jajal ganti niku. Kalian cangkokan. Boleh sakit. Nah. Dan paling akeh ragate, akeh sibuke weteng. Akeh ragate mun duwit sak pirang-pirang pira wis mlebu ya Gur. Lek wedake lek Gur pira lek weteng iki masyaallah. Jenenge soto. Gule, sate, sapi pira. Entek irakat niku, weteng niku entek irakat.
Dan paling sensitif. Wong niku lek pun kadung urusan weteng, nyawa yang dipertaruhkan. Makanya hati-hati di dalam masalah corona ini. Lek isih ekonomi sik wetenge sik wareg kongkon masyarakat arek kena dikendalikan, tapi lek kadung luwe lho gak bisa dikendalikan. Berontak niku ngen. Niku wis kadung luwe niku urusan weteng. Dan paling agung-agunge bahaya weteng. Kenapa? Weteng niku sumber. Weteng niku mesin. Dan dari weteng nikulah anggota gerak kabeh iki saka weteng. Kuatnya lemahnya anggota niki saka weteng. Jajal gagah perkasa ni wetenge keluwekno. Kelentang kabeh. Oke. Ayo sing jatuh-tuk le. Gagah perkasa jatuh ke wetenge itu kok iseni ngono kae. Mlaku nglayat napa kelu. Loh, geraknya anggota semuanya semangatnya. Nah, wis karena itu perlu kula lan panjenengan harus betul-betul dikendalikan. Sebab kendalikan dari apa? Nah, denger iki. Siji poso sing temenanan wau diarani njaga perkara haram. Nomor loro rada tingkatno aja haram tok. Haram niku sing wajib tok. Iku sawam ditingkatno ngedoi subhat. Apa to subhat niku? Al halal ben wal haram ben jenenge. Halal yo ben haram yo ben mabainal masruf subhat. Ati sing gak jelas halal haram niku jenenge subhat. Sing dikane al halal bayyinun wal haram bayyinun. Haram niku jelas nyolong haram. Ngentit haram. Sing halal ya jelas, panjenengan cukup banyu kali karo cangkeme dhewe halal. Nah sing gak jelas halal haram ini jenenge subhat. Nomor 3 ngedohono barang halal dengan melebihi kebutuhan, melebihi kecukupan bukan kebutuhan. Wis cara gampangan ojo wareg, bukan kudu duwe ojo wareg. Walaupun dengan barang halal kalau melebihi kapasitas agak kuat dibaca. Kira percaya panjenengan wis jajalan le posoan iku mari buka kae buka kebak imangan wareg terus kolak. Yakin gak muga-muga maneh gak kuat rawe. Wis gak muga-muga niku punan. Waktu imame kali maca Fatihah niku ora gelem utang. Golek wis imam wis maca surat meh rokok baru tangi tetek ngoten. Dan yakin 99,9% senate gak khusyuk. Nggih pun 99,9% tiyang sing kaya ngoten senate gak khusyuk. Gak iso benar khusyuk. Karena gak khusyuk kesel. Oke. Mulane lek imami kesuwen sing diseneni imami. Padahal ya ora kesuwen iki. Pancen ngene lho. Duh sampeyan salat karo dawawan. Aja ngelokno kedawan kuwi kuarekan. Niki nomor 3 tegriku. Berarti poso niki namung ninggalaken 3 niku tok untuk urusan weten. Tinggalno haram niku sing wajib sing pokok sing pertama. Kedua tinggalno subhat. Ketika tinggalno halal melebihi dari kebutuhan. Di cara mangane awake wis gak keluwen. Nah, wis pol. Nah, ya sampai
bareng. Makanya niki sing ngenani nika sing hadis sing taun dhewe nika wis dijelasno dalam waktu poso niki kula lan panjenengan usahakan poso ninggalno kebiasaan-kebiasaan yang biasa dilakoni sadurunge poso, jangan sampai lebih istimewa daripada sadurunge poso. Minimal podo. Panjenengan ora tau ngolak, ya minimal ora usah ngolak. Jangan sekali-kali panjenengan menune poso niku melebihi daripada menu sing saliyane poso. Minimal niku minimal. Lek panjenengan melebihi niku, ya niku poso suratan tok. Ya sahunan sah posone ya sah, ya ora dus. Tapi jangan harap menjadi muttaqi. Ngoten lho, mendapatkan hikmah muttaqi. Ngoten. Lah fa inna ma yalzamuka at-tajannub li salasati umurin. Sedangkan lek haram wasubhat ini ketika kita diperintahno ninggalno sangka haram sangka subhat niki karena 3 hal. Pertama, kenapa kan ninggalno haram? Krana ngedoi sangka neraka jahanam. Allah Ta'ala dawuh, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naro wa sayaslawna sa'iro. Wah, ini sapa-sapa wong mangan bondo cah yatim dengan nganiaya berarti maknane haram. Mongko digenin sakjane iku padha karo membakar perutnya dengan api neraka. Nah, tandane lek sesuk wetenge karo diobong niku, saiki wong mangan bondone cah yatim iki berarti nuduh lek sesuk padha karo akan dibakar di api neraka. Berarti wong mlebokno panganan haram padha karo dirinya itu memasukkan pada neraka. Dari ini artinya setiap orang yang makan barang haram niki akan sinyalnya anggotanya ini ingin selalu melakoni perkara haram. Makanya tidak ada orang judi terus mari ngoten aku lek wis menang tobat, merut tobat karena menang enggak ada. Ini nate ya nggih sering kok tamu ini ten griya ngoten. Ngapunten Yai kula jenengan paringi nomor. Nomor nopo? Sing medal Pak tahunan niki lho pinten ngoten. Lah kula mboten semerep mboten nagel. Pun pindah mawon. Pokoke kula boleh menang niki pun prai kula damel nyaurutan. Gak mungkin bisa. Gak mungkin bisa. Lek menang tambah tadi. Kenapa gini gua? Lek mangan barang haram berarti memberi sinyal dirinya untuk neraka. Malah kepingin ngamal sing urusane neraka. Dan tidak akan mungkin akan diamal disedekahkan lagi masjid enggak. Kenapa? Malah percuma ini semono ini. Akhirnya dike maksiat pisan. Nomor loro. Kanjeng Nabi dawuh. Niku sing nomor 1 pisan. Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh dari perkara haram niki sinyali nang neraka. Lek ana panggilan neraka, provokator neraka niki jan kuping gampang manut, mripat gampang delok, ati gampang tunduk. Tapi lek wis urusan swarga, menawa kon amal, kon sedekah, dijak ibadah, glesep tukang ngenteni. Niki karena panganane barang haram. Iku kuwatah sing hadis-hadis sing
menjelaskan semacam itu, termasuk seperti ya dari Allah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa dzaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Innalladzina ya'kuluna riba az'afa mudha'afah la yakumuna kama illa kama yakumul ladzi yatakhabbatu syaitanu minal mas. Lho, wong sing mangan riba iku lha ibadah apa ya kaya wong mabuk ngoten niku. Kleyoran, sholat orang kleyoran. Dan niku saestu niku. Hatta. Lajeng nomor loro yang perlu kita ingat, dia niku anna akilal haram wa subhat matrudun la yuwaffaqu lil ibadah. Adi siji ning nglakoni haram, mangan haram niku akan nyeret kita dateng neraka jahanam. Nomor loro, mangan barang haram dan subhat akan ditolak karo Gusti Allah untuk ibadah. Sakniki pun mulai ditolak karo pangeran teko nang masjid. Pirang-pirang puluh tahun kita dipanggil karo azan nang masjid gak gelem teko. Hayya 'alas shalah gak teko. Saiki karo pangeran dikokon nutup masjid gak oleh tekani wong. Hanya dengan cara gampang Gusti Allah yang menging kai corona. Ayo, niki coba susahnya kita bagaimana orang yang tidak bisa datang di masjid. Dulu waktu dibuka pun teko gak gelem. 24 jam buka pun teko kan budal gak gelem. Sedang ditutup bengok-bengok. Susah. Loh, niki lah kali bagaimana kalau kelolaan panjenengan gak oleh sowan. Saiki oleh sowan tapi dari masjid ngono susah ya kan benar. Kenapa idza yahtaju li khidmatillahi ta'ala illa kulli tahir mutahhir? Karena Allah tidak pernah membutuhkan pelayan-pelayan kepadanya kecuali orang yang suci dan disucikan. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Coba kita lihat dulu. Allah Ta'ala qad mana al-junub an dukhul fi baitihi wal muhdis an masjidihi. Qala azza wa jalla wala junuban illa abiri sabilin hatta tasilu wa qala la yamassuhu ilal mutahharun. Cobalah, jangankan haram, wong junub niku mawon lho gak oleh cedek-cedek. Masjid gak oleh cedek-cedek ibadah nang pangeran, gak oleh wong junub. Kedua, wong sing duwe hadas niku mawon lho nyentuh kitabe tok ora oleh. Nyekel kitabe tok lho gak oleh. Cobalah jinabat dan hadas niku perkara mubah. Bagaimana dengan orang yang melakukan perkara haram apa diterima? Lho hadas mawon ora oleh nyekel kitabe ya junub ora oleh. Ibadah bagaimana orang yang makan barang haram? Masya Allah. Dan apa itu namanya najasati syuhti subhan. Kapan akan bisa diundang menuju datang Allah Ta'ala, zikir datang Gusti Allah Ta'ala? Tidak akan selamanya. Munate kalau ceritakan kata di antara ini kok saya Rozi hanya gara-gara arep ngaji warga istighosah terus baru pengajian hanya gara-gara diweni mangan terus sempat terong colongan niku turun kabeh ora kuat. Niki Lakni Yahya bin Mu'ad Ar-Razi dawakan at-ta'at makhzunatun fi khazainillah wa miftahuha ad-du'a. Bahwa taat itu adalah tersimpan, merupakan harta simpanan di hadapan Allah. Kuncinya atau gudang kuncinya adalah doa. Sedangkan kunci itu kalau tidak punya gigi nggak bisa, giginya al-halal. Kalau tidak punya kunci, yang punya gigi tidak akan pernah dibuka.
Kalau sudah lawangnya taat tidak dibuka, bagaimana bisa taat? Bisa datang kepada taat. Wah, ini. Ketiga, itu nomor 2. Di pertama, wong mangan barang haram, mangan sunat, marakno nangge neraka jahanam. Nomor 2, marakno dicegah, ditolak untuk ibadah. Nomor 3, wong mangan barang haram dan subhat itu dihalang-halangi saking nglakoni kebaikan. Mulane wong sing duwe toyo ngono kae medhite sare amat ini. Kenapa? Kalau dia itu menginfakkan semua kebaikan, fa in tafaqalau fil khair, apabila dia itu melakukan kebaikan ditolak, tidak diterima. Sehingga yang ada adalah kesulitan. Makanya di situ didakwakan kali Kanjeng Nabi, kam min qaimin laisa lahu min qiyamihi illa sahr. Wa kam min shaimin laisa lahu min syamihi illa ju' wa dhama. Lho niki lho. Didik gak oleh. Banyak wong-wong poso tapi ganjarane gur luwe. Akeh wong sing salat bengi ganjarane gur kes. Kenapa? Karena panganane gak diterima. Mulane Ibnu Abbas dawuhaken la yaqbalullahu sholatam mri'in fi jawfihi haramun. Tidak akan Allah menerima seseorang, sholatnya seseorang di dalam hatinya ada perkara haram. Jenengan ngaji Islam saufik syaratnya diterima ya kuna mal fusuk halalan makaluhu halalan. Niku sing urusan haram dan halal. Sing nomor 3 wau napa? Fuduli, barang halal berlebihan. Niki untuk napa namine kula lan panjenengan dikon-kon ngedoi napa perkara fudul mangan yang melebihi kebutuhan ini ada bahaya sing kabeh 10. Tapi sayang ini pun betul-betul desa iki mawon ya. Sing kula saged kula terangaken sing haram karo sing subhat. Tapi pesen kula ini wau usahno dengan waktu poso niki aja sampai wareg. Krana wareg niku marakno atine mati. Kenapa kok iso atine mati? Kanjeng Nabi daulah tumitul qalba bi kasrati ta'am wasarab, aja sampai hatimu kamu bunuh dengan makan banyak, minum banyak. Karena hati niku iso mati kaya dene gogok ketika ditakku dilepi kebeen ora tambah bagus pakaianane parine tambah malah kosong. Ya aja sampai gak dibanyoni. Nah, ya aja sampai di kebeki. Namun niki bagian saka 10, tapi ana 10, tapi mboten saged nyebutaken karena niki bawa pun matur. Wilahe pun jam 6 liwat jam 6 mangke tem panjang kita niku lho pun. Ketutupan oleh kudu waduh. Engko dijaga temriko temrilan iki. Panjuruan iki ompati nang. Abulan digiler, ya saged digiler lewat dokter ngalor sore ketapang ngong duluan niku saged. Tapi ya rada ya paling mumet-mumet maneh kok. Ora nek dalanan iki. Nah niki mawon nek wonten sing ditangketaken monggo. Yo ora sakake masalah iki budal. Nggih. Umpamane posone tak dilok nang niku sing apik panjenengan batal nonton setiap maghrib karo kurma. Kurma niku kebiasaane Gusti Allah ndak bener ketuatan. Kurma telu, ayo ke Nabi biar telu. Jenengan gak kuat telu yo pitung pareng niku mudah. Kenapa? Karena dengan adanya manis niku saged muatkan. Tahan niku. Anggo bukane bar traweh.
Nggih, ngoten. Saged iki penting kesunatan untuk segera batalaken. Nggih, terus boten malih. Nggih. Kalau orang dari dinasti benar-benar Kula biasa. Tapi pancen nggih wonten yang ulama sing ngarumaken kali ini pelecehan. Pokoknya curah Quran. Nah, kula nate ten ngedek niku gadah